Oh, gelontang-gelontang. Gontang-gantung, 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 gontang-gantung. Mbak Epe, luwemune ram, Mbak Epe nduwaging. Mbak Epe luwemu. Ngene. Gontang-gantung, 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 gontang-gantung. Popop, popop. Aduh. Mbak Sainem, halo Ayu. Budi Maul, mburimu merinya ora dipeyuk. Kayak popo. Kayak popo jenenge Popo Solikin ya. Kayak jenenge Popo Solikin. Yo, bener enggak dipeyuk. Ngolek meyuk popo kita hamil ya Mbak Epe ya. Kita cewek apaan emangnya? Kita lo bukan cewek murahan ya Mbak Epe ya. Emang dipikir kita cewek murahan ngono. Ha, Popo Solikin. Iya, Popo Solikin. Masa nganu lho Pak Epe Mbak Epe nang followermu nang nganu to pacebuk to njaluk sepil kimpetmu apa nganu bawukmu kimpetmu coba kimpete Mbak Pepe Rawati kecil apa gede kaya nek Cainem enak aja ya ya enak aja to ya nek Cainem wis lusak nek ulung nek Mbak Pepe kan jek bagus ya jek jlilit ngono nek Cainem lho wis lusak Polo pemirsa kasihan yang di belakangmu tuh iya Papa lah itu cowok ini cewek kita sesama cewek kalau Mas Samsu mak Rene le mak kene le oh cah budek embuh nunggone wae Rene mak kene le mak kene le endi Popo orang rewes iki ya. Bene. Kejuan to. Demane lho. Ngantuk aku arepe wis sak jam aku wis ya bolo ya. Ngantuk aku. Aduh. Lho kok pas? Kok pas iki? Copo iki, Mam? Copo iki, Mam? Copo iki, Mam? Mi le, mi. Mi,